Tulisannya piye, Cok? Nah. Kuwi anu papale iki. Ora remi. Ya tak sekolah ini. Iki wong ndi? Enggak tahu kok. Lo tahu gua enggak? Asik. Iku saiki Sing iki. Roni. Matane piye main jaring kepan iki? Petang pe. Main rami, poker. Aku Semarang. Kabupatennya ngikut aja. Banyuwangi ning endi? Ison apa ison? Ya, aku wis. Cuk diseki kok bajingan. Dorong Pak. Sing duwono lho, sing penak dhisik jagongan. Mas ya Allah Gusti, kok bewok kuwi lho. Secara langsung. Bewokku. Secara langsung. Cuk malah jumun ya. Aduh, topine nyamene. Sulap panas. Piye? Ipo. Denaimu lorong tuh ya meneng dicok omong. Cok bisu malah. Kamplan piye? Lho iki ku Ora beres ae. cek berarti. Lah kan guyu peten gajulmu lho. Ora diutuh ya tak ngrawasi kabeh iki guyu. Cuk, ilate tipe aku kok. Heh? Tipe aku ilate lae ora gelem guyu. Ah ya, lu beda tak japan Mbak. Cuk, gue kayak. Oh, hebat ya. Oh, siapa ngomong menang dia. Dia asu. Ini tekan dhewe. Apa yang dia ngomong malah tekan. Dia coba cibiane. Mbak. Oh. Bajingan. Lupa ke YouTube lu. Urung gajian jadi. Gajian. Wis betul cilik sombong. Halo Mbak E. Tidak.